Sing adem perasaan sampean aja kegawaning emosi Mas. Istighfar coba Kang Mas sampean. Godhong murid saking pange sukaya gagas tembur maning atine. Mas Dokter Ludi mantan majikan wong tugu dhewe. Mas Dokter Ludi aja loh. Wis lawas ketemu maning. Aduh emang sayang selawase Mas Dokter Ludi mantan majikan wong tuku dewek sayang. Mas Udin mang ipot minangkane kang hormati. Arep apa sampeanku Mas? Mas, arep apa sampeanku Mas? Arep apa? Aja Gusti, Aja, sikemut Gusti. aja Kang Mas, arep apa sih? Dirawati maning Mas. Dirawati maning sayang Mas aja. Eling sing eling Gusti. Kang Mas delengen Jamalia. Jamalia arep karo sapa Kang Mas? Delengen Jamalia Kang Mas. Sambat ning Mama Dede Lestari kang parnya. Ya Yuratini sedulur dewek sing paling sayang. Diumpetaken Mbak Dalin. Sing aduh diumpetaken. Petakan dingin kok. Anu nesi iya Rai. Lamun dipikir Rai. Kakang ki ora butuh jabatan Rai padahal. Kakang ora butuh kemewahan wadaling. Tapi nang apa? Siang dianggap dudu wong sejen dulalen. Nggih. Tapi wani berbuat setega kuwen wadaling. Bener kuno hancuran remuk hati ning Surya Negara. Memang Dewi puji harukan nakan. Saking tugasnya sampean sing dadi keturunan Kang Mas. Kepriwen carane supaya sampean digawe bangga kanggo mendiang wong tuane sampean. Aja malah sampean putus asa kaya kene. Dudu dalane sing kaya kenen Kang Mas. Kakang pasti nepati kuwen Rai. Kakang sumpah lawan janji Rai. Dendam sing membara ning batining Kakang Surya Negara. Apa sing diomongaken marang Ning endi sunarep nitipaken diri, ning endi sunarep nyangsaken raga, rusak jiwa lawan raga. Wadaling ulah Gusti Rai garwane Kakang. Ulah Kang Mas. Sejenak njaluk doa nggih supaya mendiang Rama Sultan Matangaji tenang ning alam kana Rai. Mangga Gusti. Mudah-mudahan mendiang Rama Sultan Matangaji
Dia doakan siksa kubur. Kang Mas. Amin. Jembarakan padang kuburannya. Amin. Amin Kang Mas. Setiap doa beli keliwat Jamalia Kang Mas. Suni jam ya yang semua dinakane wong setu Cirebon aja lali. Wadaling, Kula ampura ya Wadaling. Gusti. Lamun ia memang Surya Negara iki gawe sedih marang pikirane Wadaling. Ampurat. Ya maklum singarane wong tua. Mending matine ketabrak ning Sepur. kereta ta, Iya. ditabrak ning pedati ta, Halo Kang Mas. tiba sing gunung ta, Nggih. kenang penyakit ta. Yung Rama Sultan mata ngajiku seger buger. Mateni ana sing dimateni rai. Oh, ning lepakuan. Sapa wong sing sedih rai. Halo Kang Orang Mas. bodoh nih anu Delengan sampeyan sampai awak yang nganti kering gragasan kayak kene. Luru baso gawat daling. ah. Sampean ku ngenes kene pen baso sampean. Amper perak konon. Sambar ketutup banyu matane rai. Iya. Nang apa sih rai gemuyu. Ora Kang Mas. Pegel ning nangis. Wis badale mene ya. Non, Mana tuh kuah baso sedong dangane geding ya. digawa kabeh Apa konon. kabeh wis ngake. Iya. Baso es campur segala-gala Ya macam. toli rupa. maling-maling temen tas wong sedih mengkonon. Wis saya damper kemaruk soalnya beli mangan-mangan 5 bulan. Rangai miang konon. Iya, Los. Ih, mending kan wonge. Laka maning. Gampang laka deh wonge ku ya. Iya. Rat. Miskin mak dituruti bae. Ya daripada beli mangan-mangan. Ya wis kawan rep Ora baso. gelem apa-apa las mana loro baso. Ya wis tinggal dingin ya. Los. Iya. Ana duit teh. Oh Gusti kula mangkat ya. Luru baso wadaling. Tuh. Duitnya Toli lah. rujak. Sing pedes wadaling. Bagian ceplik akeh. Bagian wadaling. Bagian Ya. tas nangis. Iya. Bagian turu tanah. Los. Kira-kira pera wadaling. Kok kulane mangkat ya Gusti ya. Ana Sing beli hati-hati ya duit, Waya. Iya. Duitnya na beli. Ih, langkakin ki. Kok di penok kopi ke. Cak sampean ane beli Susu ke katang 5 ya wadah. 45. Iya. Ana baso rega 5.000 kuraya. Ya lah, kali 5.000 makin nih. Masa tuku baso 5.000 buta Ya cilik. sebagian bukatan baso langkat caose bae wadaling. Aduh, Mas, iya. mas mana tuku kena sing Ya akeh. wis kok kulane mangkat ya. Mas ya. Nggih. Awas kuno karo rokok surya 5 bungkus wadalim. Lah ya oh, masa surya 5 bungkus duit 50.000 sampean. Ya wis metingin bayarnya berukula. Jaluk dingin. Iya Mas. Ya wis lah, bagian. Rayi, Nuwun Kang Mas. untung ana wadaling. Sing gawe ati bungalan seneng kelawan pikiran yang Kakang Surya Negara. Sampeyan sing semangat. Wis. Semangat kuwen khusus kanggo garwane Kakang Rayi. Tolina ngapa sih Rayi? Angger-angger dadak sekala dianggepe Kakang didoyan mangan demen wong sejen. Ya Kang Mas, wis wulan luwi kan rama ninggalaken masa sampeyan kaya konon be. Ya wajar lah lumrah. Yen be kula sing dari keluarga ki curiga bokatan lagi seneng pasakan sejen. Bokatan lagi seneng inungan sejen, bosen ning omah ya wajar duweni rasa curiga. Angger singarane cemburu kudi gedekaken Rayi. Ilangaken Garayi. Ya karena saking sayangnya ning sampeyan, gampang cemburu we mendi be semangkate sampeyan. Langka niat kanggo wayuan Rayi. Senajana akeh wong wadon sing ayu pirang-pirang. Ora nyesel kulane gede Kang Mas. Kakangku seneng sing gede-gede aku Rayi. Tulis singaran cemburu ku dianggeraken sirama Rayi. Watir. Pung jagate sepi Rayi. Apa sih? Langka tamu-tamu Rayi. Anu nema kelingan bibit pertama amprok karo sampeyan. Juga Rayi. Pangeran Surya Negara. Assalamualaikum. Ganggu baik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada tamu Rayi.
kaget lagi enak bawan rempuk palwacang kelawan garwa santrine Rama mertua santri Kenda Nggih pangeran. karo siapa Karo Rama Guru pangeran. oh Rama mertua Rama mertua. ya kokon mancing Rama mertuane Sampun pangeran. aja guyonan Rama mertuane undangan kon mancing Sampun pangeran. wis mancing Rama Guru Kiai wis ana ning kene pangeran. aja guyonan gak santri Kenda Sing lawang samping iringan. astagfirullah Sok sibuk. Rama mertua tekana sing pawon kayak Assalamualaikum Ger. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tulem ya. Maksudnya pun kuno Rama Guru tulem. Ya mantu dalam ya. Tas mendi si Rama. Jene giling-gilingan sok kaya gagas bae maning pikiran Nyaman sayang selawase kang lebih gaul bonde lebih gaul sing duwe anak jalapang sareng aya denok bunda denok sing duwe 925 dewek Mas Dokter Ludia gede mantan majikan saking sampun lali maning kulane najan regane Pak Anggang nanging batin kula lima sareng bos bubur kedik bapane Adi badewek ngeteraken matur kesuwun bode eni sing duwe cadangan ciberani mamae pipi minangkane wong Jemaras Kidul dewek kang hormati sareng meme Aurel bapak kunci kedik Bapak kunci nasi dewek minangkane kang paling sayang Bapak kunci nasi kedik sing emang dewek Sungkem Rama mertua ingkang mantu Surya Negara bilih gadah keluputan kesawonan yuwun den jembarakan pangapura kula mantu Rama Uga kula Rama mugia dipun tampi sembah pangabakti putrinipun panjenengan Jamalia Rama Katerima Ger. Bagja-bagjalan mulia nera mandone mantu Ger Pangeran Surya Negara nunjukaken kasih sayang belahan marang anak isu atur nuhun Ger. Cuman Rama rasa bangga Ger. Sawise dolan waktu kian ndelengaken wandan wajahmu nunjukaken wistu marima kodo lan kodarullah kang wis dadi kepesten Gusti Allah
tabah ger. Sing penting sira dedonga marang Gusti Allah. Alale lebak parane banyu wong salah ketara. Wong bener ketenger. Kapan-kapan pembunuh ramamu pasti kaweruan. Sing tabah ger. Aja gawe pusing ning Rama. Aja gawe beban pikiran ning Rama. Berdoa marang Gusti Allah, ya Allah, tunjukkan dalan kang lurus. Ikulah piwarah sing Rama nger. Gekantun minangkane sing hormati Nok iput Mas Udin gede minangkane wong saking kedungena ponakan Madela ngaji Rusti ajali Kang Tarsonoe wong embos dewe. Sampun Rama, kula sindet dateng sepucuk yang remah. Apakah dadi amanat? Sampun kula ikhlasaken. Tiang sepuh kula Rama Sultan Matangaji pisah. Senajan ngului, najan batin ora terima. Tapi sampun kula ikhlas Rama. Alhamdulillah ger. Kuanlah salah sawijining satriya kang bener-bener nunjukaken pengabdian marang wong atua. Sing aran manusia urip kabeh dutang pati ger. Berbagai macam cara jalan menuju marang kematian. Asal engger tabah aja watir ger. Para santri-santri Rama siap segurine nger Pangeran Surya Negara. Aja duweni pikiran cilik. Maksud panjenengan Apa sebab Rama nekaning nger Surya Negara? Takdir kang ora kena dipongkir, kadar kang ora kena dipompa, wis condok tekaning waktune. Sarengnya yang sungai gede, cumi jangan sing hormati, aja lali sareng pipi, makan bayari, mama pipi. Kelawan pinejane Rama, apa sebab Rama nggawa santri siap nutpuri apakang dari tindak takluk nger Surya Negara. Kaping sewiji kita selidiki kira-kira ana bukti kang nyata, kira-kira bener-bener siapa pembunuh almarhum Sultan Matangaji. Nomor loro nger Surya Negara mudu hati-hati nger. Berkeyakinan Rama nger Surya Negara terancam jiwane. Jabatan kadang-kadang lupa daratan, lupa lautan nger. Ora pandang sedulur, ora pandang sanak lan pamilih. Sing hati-hati nger, bila perlu tinggalkan kesepuhan kanggo sementara. mundur wirang
maju ya wis kepalang, bakal tak walik sejarah kiyen Rama. Takdir kang ora kena dipungkir kadar beli bisa dipompa. Wis condok tekaning waktu wis ninggang manyangan. Wis ninggang tekaning mangsane meme aure minang kene